Oh iya, yang sapa enam sangat, Mbak. Ya. Ya sapa enam, kagak ngurmati. Langsung. Siap. Sekarang. Nggih, mintanya mugi rahayu. Selamat. Selamatnya semalam apa meli, Pak? Dukan iki. Siap. Ya. Kangge ngurmati, akhiripun kanca-kanca nyaos injil punika sampun dumateng para tamu dalam sedaya. Dumateng sanjane Sekar Taji semoga kangge ngurmati sanjane para bareng bersama. Ditelasi rumiyin oleh bungsu bidar dahar mawon.
cilik langsung pindah. Matur suwun regeng matur bengi panjenengan sedaya mawon. Berkah barokah matur bengi panjenengan matur sembah nuwun. Heeh. Saniki budaya sampun marambah wonten pundi-pundi, boten namung wonten ing Bagdar Kecamatan Pacanaranging, wiwit saking Nawangan pojok sisih kidul piyambak ngantos dumugi Tongawi sedaya meh rambah. Ayo ditata ben guyub alhamdulillah tambah redeng, tambah gaya alhamdulillah matur bengi panjenengan. Malah kepara kados Nawangan wonten pinten-pinten grup nggih sesaka Mujing wonten sing saka Gondanganten, sing saking Tongawi ugi wonten alhamdulillah tambah kata tambah rekening Slaswana. Matur bengi panjenengan tartamtu dumateng para tamu dan sedaya sugeng renggah kadis kesa tartamtu dumateng para baraya pisan anggenipun sami sowan wonten mriki ingkang muga namung matur gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Sesarengan Sekar Taji Evanul Ganister dhateng abiyantara marasowan wonten ing ari kalenggahan ing siang punika tartamtu adicara pargan kang kinelar ini panjenenganipun ingkang mugi matur gunging panuwun ingkang kathah dumateng sedaya para tamu undangan samudayanipun. Dawuh Pak D. Alhamdulillah. Pripun Pak D, tasih wonten mboten? Sampun? Napa badhe mundur to? Pun ngarit to jane? Kula seneng kuwi bandake. Umpak. Anu kisah tadi pulang atur Mas Santo, Bos Pitik. Ayo sugeng siang, alhamdulillah. Di topi ini lah ya. Oh mereka, wow luar biasa. Matur nuwun panuwun kados keleges saya mawon anugi dumateng para pangarsa utawi kang mapan wonten dan padusunan Peratisan Bandar. Matur gunging panuwun. Nggih. Matur sembah nuwun kados dumateng saya mawon. Dawuh Pak D, semoga nggih kepundi mriku Pak MC menapa tasih wonten ingkang badhe langgeng bejo. Soalipun jeruk niku nggih budangipun budi. Wah, terus kaya jeruk niku wah mboten namung jeruk, wiwit saking pojok kidul ngantos dumugi pojok wates Purworejo sedaya remen kalian berdua. Juragane ayam sinten? Mas Wanto. Mas Wanto. Nggih, Mas Wanto dereng ketok niku nggih. Nggih dereng ngasine pesen lengkap teng mriku. Ngangen-angen pitik rong dibeleh, Mbak. Lah iya. Nggih, pau wonten jane sampun kula pilihke. Pripun pun sekat sampun sedaya mawon nggih kawistara badhe keparang kondur nggih ngaten Pak D nggih kemanggihan ngaten nyuwun pangapunten Mas MC nggih menika yus jenengan pinter ngomong kula ning apa perlu nek senajan kula ning apa perlu nggih hari ini lenggan iki dados kendali kula mungkin nek kula pun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wa sawutuhnya panjenengan sedaya. Oh, nggih, ngoten. Wis tak dawuh. Dewi Sagung pertama kakung semua putri, nyuwun pangapunten menika kula sing ngambil kepelician kalian MC dasar MC niki pinten biji kula melu-melu. Namun karena adicara sampun kapindhahaken kanthi runtut ingkang ateges adicara sampun meh paripurna. Dinten Ngoro Cetha paripurna dengan adicara sabagi menawi siap wujud teman saripit sampun jengkar saking palenggan dimenenggon yang sangat jengkar pura. Ada yang sangat jengkar pun tebih saking roh parindu ngambil pilih senajan itu tasih sekitso akhirnya kemunggah kula mangertos penggari penjenengan sampun kemrungsung awit katasan sejiban-jiban yang kan badhe pun tidak pun dalam kalau pilih badhe ngersakaken semene sawetara komunikasi sumanggaken menawi ingkang badhe kundur ketenanggung biyanipun Bapak Tumari Sariput garwa sing merambah keluarga masyarakat ing nafsu benaran menika mangke namung ndherekaken sedaya kundur. Mugi-mugi tindak panjenengan saking semua paring mriki ngarep pindah menuju sowan-sowan tansah mangke rayi dipethul kalis ing samnika. Apabila sampun tujuanipun siap menuju kemanten sarimbit pano kajeng karaken saking kalenggan kajeng mengaken dhateng kajeng
Berap menika kula sumangga Mas jumbo kalian suasana. Jadi saking kula nggih kula ngaturaken urun yen kata bicara menika kula wau kathah kalepatan karena menggono namung daya kita limrah ingkang kirang sang kawasipun ilu wonten atur ingkang menanangi dene manggon ngabung ingkang sampeyan bersama. Ing masa-masa saking kula cekapi semanten bila kami percaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal sak cekapipun kula aturaken dumateng Sekar Taji semoga